Suwe ora kepethuk Naila ya. Hah? Suwe ora kepethuk Naila. Heeh. Jane aku teko Mojokerto wis 3 minggu ta ya? Ya. Teko Mojokerto wis 3 minggu ta? 3 minggu. Ya tak mulai pirang dina lah persiapan lebaran teman-teman, rumahnya biar bagus. Mumpung Mas libur kerja, diselakno, dicandak dewe, jarine ben gak bayari tukang koyo ngono kuwi. Penghematan. Hati-hati, Kang Mas Paijo. Alhamdulillah ya mak panas, pas mepe kerupuk panas. Nah ya. Aku online anu, citakane opak lepit. Mandar muga ae apik ya. Kate budal dhewe 30 pira ya mangko. Pokoke sak ongkire ku 50 susuk 1000. Hilang sing kontak. Heeh. Oleh nang tumpang dhewe merembet liyane. Ya mesti.
ngono ku cengeng lho. Dia ngak tok e cengeng gulu. Yo, ya mesti. Nyetir aku iki po. Aku wae ngrejeki lobster iku bayo. Guluku. Kari sing ndek kamar, engko lek wis ndek kamar wis diplamir, aku sing rejeki lobster ya. Mangga melamar. Paling yang ben. Lah yo maksude lo kapan-kapan lo. Soale durung tak rejeki ning jero wegah anu apa ning ngarani? Berduke ku lo. Kan nek sekolah diplamir kan ditokno kuabeh terus selambu-selambu nih kan dicoploi tadi ini kan rijik Ansari ku sapa tukange? Nabi. Sing nate yai. Dahar nang duwi. Mana wami? Siku jatahku. Kak Safi. Arep nawokan duwe. Nambari duwe mau wae dolan tak mule wae. Anu apa iku? Rak gelem nawok. Ya sing pertama-pertama dolan rene iku. Saiki yo beto iku gedhe. Saiki kan wis ngerti. Saiki wis ngaji, wis ngerti. Bandingnya untuk kok nasi sandangan nih? Di kolak nanti armada itu ayo cek nih milih dewi. Kayak yoyo lu ya. Kolak eh cucu gue sakar pp cak nanti nih zaman. Aku rame lo lah. Aku lek melo. Tambah nanti akeh. Pinarak. Pinarak teng dia. Siki lelo. Terima kasih yang udah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye. Assalamualaikum.